Anggung kawuryan kala keasipan iki anakku wis kasebatan. Iya Kakang. Mung wae ben wis diaturake marang mangsa panjenengan ulun. Ulun minangka rajaning para dewa tetungguling para Durandara miwah para hapsari kayangan. Kudu panjenengan ulun luwih dhisik ingkang unjuk tirta-tirta iki. Iya. Ning ranging iki barang diwadahi Sweta Kamandhani mongko aku weruh. Saka tutupe ingkang kimplek-kimplek dhuwur kuwi kaya ana banyu keket butek. Nadyan apa wae bakal tak tunjukaken. Bisa nambahi daya kekuatan panjenengan ulun. Kang Pantara Tamung cipta pukulan nalika semana agane ngraos Sang Jagat Giripati asa kunjuk tirta terus binuka ing ana wewengkon tutuping wadah kinira lamun iku uga peranganing tirta-tirta saya caket pungyaning tutup kedadak ana bludhuk ngawuran jagat goreng pucaing aldaka gunung Mahameru manggut-manggut waspada ki lurah Semar guru sing pratites tekad
Sanganirolo Umat koncentrah maratani marang sairani pohon biru wereng tenggokmu. Aduh kakak, yen pancen iki terus ameto teko kaya mengkene kok mau rupane butek keket ingkang mamal ning tutuping buku iki lha kok dadi apa rasane panas kaya kebromot. Aduh kakak kaya kobong buluku. Kakak apa iki rasane dewa bakal ora kena pati. Nanging yo gede yen to ketelo pancen aku bisa kaya mlawong ana ing tenggak iki. Aduh mati aku kakek. Yektine ingkang mapan tutuping cupu iku mau wisa jenenge kala kutuk saking sira gage-gage anggone nuduhake kelawan kumrang sang rasa kepengine gamunjuk Tirtawarta mongko sejatine sira durung sumurut saripati ning Tirtawarta ingkang ana jero tubuh lagono tutupe wae wis ombe Bathara Guru dadi ciri belang tenggakmu tujune ora mbok ulu nganti kaya sira wis pedunungan upas ingkang minastan upas para kutha kula pawisike Bathara Nilakanta jenengmu uga Nilakanta nila iku biru kanta kuwi gulu-gulumu ana cirine biru. Aduh kakak teko kaya mengkene lakon ya wis ditampa bae wis kepacut dikapan aku ora iso nambani Bathara yen to telo mangkono becike supaya aja nganti ana dewa kang padha dadi kurban wis ngono wonten dawuh apa kuwi iki baginen sing rata padha ana gelek petungen cacahing dewa lan hapsara hapsana aja nganti kena pati upas para kutha wis ilang ulun ingkang dadi kurban iki yektine mung kali Tirtawarta tita ingkang nunjuk iki bakal luput ing pati kula kang sapa iku mara gage gawanen mangsa bodho kepiye nggone ro ngedung perkara iki
kita ngalesan